Ya. Kita kasih spot yang ngerancang. Iya. Ya, Mas Adang. Engkang sampun lumampah gaya gaya. Acara selajengipun lempar gantar. Tapi niki mboten gantar niki. Napa kacang iki? Nggih pangapunten lho niki. Niki Mas Bagong nggih. Niki Mas Bagong niki. Lek iki. Niku Mas Jepri nama. Niku besut. Kurang gede dan bisa di-replay ulang monggo, monggo di-replay ulang tasik kata. Iya. Aku gak bayaran dan. Jee sugeng enjang. Rama. Jee. Nun sewu nggih Denok, Mbak Nandasari, Masya Allah. Ayune kok kaya ngene lho dan oh. Lah ngene iki kok kenapa aku dilahirkan tahun 71? Kok tidak tahun 2000? Loh, jenengan terus kula kok nembe kalau wingi merayakan hari ulang tahun? Ya, kemarin kan 17. Nggih niki alhamdulillah tasik kata ingkang nuwun Bapak. Niki mergo Denok Nandasari iki positif. Positif. Oh kalau winginane nderekaken Pak Seno niku sindene namung kula tok lho. Setengah tunggal kok pun mboten enten sini. Ini hujan itu. Oh nggih sih. Kalau niki Jawa nggih Bapak. Hujan terus. Lah kula niki ningali niki lho tukang bas. Iya. Rumangsa kula nek ketua beber ngoten lho mripate. Nyawang apa rek? Masalah. Ning omah kaya ngene apa ora rek? Kula oleh bocoran. Pripun? Oleh bocoran itu Mas Fendi. Nggih pripun? Waktu aku tanggapan yang ngemben lagu. Nggih. Sing marahi pen gak oleh nanggonku Fendi. Ngoten. Iya, Fendi. Sampeyan kok nanggone lagu. Ana masalah pribadi apa kowe rek ambek aku rek? Ngomong terus terang rek kowe. Nek aku ambek Nandasari aja rek. Dadake kene dukur pas sepadan awak dhewe pas lair iku grahono rek. Astagfirullahaladzim. Cuk ngono rek. Cuk ngono mateni sandang pangan lho. Nuwun sewu nggih Deno. Masalah mesem saiki kok grewel. Iki kula dikeken apa niki Bapak? Ngene iki lho. Yayahane pas lair ku ketiba grawono kira cah bocah masalah. Cuk ngono ta rek. Mana penggemarnya Mbak Windy sebelah sini? Ya Allah. Ini kan malih bersemangat ini nih Bapak. Non saya lo anak ya Mas. Lo guyu. Kita mau bocah kayak jangan guyu belas lo Bapak. Koyok medhos. Koyok wedi ngono. Aja diwedeni dalangan iki aja diwedeni. Cina. Aman. Jangan menyepil gitu ya Jepri ya. Pon monggo. Dan orang biasa. Iki rumah saku penontonnya karo yagane kok rame yagane nggih. Masalah. Yo kok cerawak. Lah nggih, wis ngene iki lho. Ngene kan dicak SMS. Lho, gak iya. Cok buka kartu lho, Pak. Mantap. Kok pendek lho, Pak. Iya. Wong aku iki lho, Pak, sampean semayane rong teror gak pen bayari ora apa-apa. Masih mulai lho nomor rekening nomor iki gak apa-apa lho, Pak. Kurang nrimo kek opo awan dhewe iki, Pak. Kurang sing kek opo, Pak, awan dhewe iki, Pak. Sajane yo gak ngono lah. Mu SMS aku. Sindel sakmene katae sepot enak-enak tibaku lho, Pak. Ya ono walo ya tak untung walo, Pak. Oh, wis dah durasi dah. Bodoh iki rasane. Napa niki, Bapak? Jenengan ana dateng penonton ana. Ya Allah, niku tiyang nggih astagfirullahaladzim. Nggih ngapunten nggih, Bapak. Ingkang tasih ungon enjang menika ngapunten sanget nggih. Nggih ngeten iki lek lahir konangan Grawono nggih ngeten iki. Aku lek ana Mbak Nandasari. Nuwun sewu nggih, Kaya tanggal 15 ngarep tak
aja brenge ae. Kula kuwatir nak sawangan mangke Mbak Nanda. Ngoten nggih. Nggih. Ngapunten anak nggih, ya Allah, ya Allah. Apa ae? Dan gemes aku dong. Lah kok dhewe kok gemes lho. Ngene Loh, ngene. Pripun? Diurus. Dagelan maneh. Lek padha lanange iku jenenge Padha lanange. Pisang makan pisang. pisang makan pisang, jeruk makan jeruk. Jenenge Apa, Pak? Oh, banjir. Kobong. Astagfirullah. Karo wedok. Jeruk makan jeruk. Atine. Kobong. Nggih niki disukani napa, Bapak? Kamu mandi. Karena harus Para kadang Sutrisno Budaya sampun rawuh dalem niki. Lho, yo gantian lho, Pak. Lek kalian jenengan yo ngene iki bekasangan ora usah diape-ape. Lah lek karo nonton. Nggih, ganten. Nggih, dipun sukani tembang napa niki, Bapak? Napa niki? Arek-arek meneng ya, Cak. Sepindah meneh kula aturi kantor dumateng para pandhemen inggih wacucang di dalam Seno Aji Krida Budaya. Bila wonten pasugatan tetembangan ingkang saged kula ladosi, napa Bapak? Jineman wedhus berok. Ayo jineman wedhus berok iris. Nggih napa niki Bapak? ya wis tak pilih nih, tak. Nggih, napa? Tak pilih nih sing jeler. Gelar-gelar. Iki musiknya sik enek, musiknya sik. Tasik wonten. Lho, niki minangka kan wonten Denok Dinda. Nandasari ya, Nok? Salaman sih, Nok? Alah. Salah. Sok pipi oleh, Nok? Alah. Dan menang sewu dah. Ini Dalam. Seno kene no. Aja, Nok. Jangan berbahaya. Niki napa, Pak? Disukani Denok pripun, Mas Jepri? Sik ora agak. Oh, gak. Dalange kerewele masalah. Pripun? Pakai sing paling angel. Apa, Pak? Oh, angel. Kok aku kate gak iso potongan 50.000, nek aku iso tambahno 500, Pak. Recek 88. Metu kejol. Rek. Oke, baik. Ya, gak apa-apa. Recek 88 musik. Ayo monggo. Mas Fendi recek 88 ngebas lho ya. Bisa, Pak. Wong alumni yoga, Pak. Dalange kena stroke, Pak, makane yo ale polisi. Astagfirullah. Monggo Bapak recek 88. Sampun. Lho, kataku dikelompok nae. Astagfirullah. Ngapunten nggih. Lho, kan Wis dibalas. Tasih enten malu lho, Pak. nyanyi tak ngomong ae kok. Monggo Mas Adang. Menika warangana kayu saking Bluro. Ketok dhumateng para pandheman ingkang sampun. Meja salajengipun dawa wonten meja nomor 9 mani juritan Kang Nom. Ayu masa kini Tindak riki asno nopo
kudune ayam tantelan harap madang iwake pite golek bojo mas ada sing pinter golek duit harap madang sayure kubis golek bojo melesirang maneh aduh aduh rama madang lamun urang rama harap madang make urang oleh kucu milih saya romo ya romo ramane dhewe sing bagus dalang senoan dhewe ดอกนี้